paling baku lan sing paling utama nduk ayo ndak kanthi bebarengan lawan para kadang-kadang ngaturake puja-puji syukur unjuk ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa mono kang wis paring kesehatan jasmani lan rohani utawa lahir lawan batin iki alhamdulillah karena nikmate Gusti sing wis diparingake kowe lan aku sing awujud kesehatan lahir batin iki alhamdulillah iki bisa sowan silaturahim kowe ndak kanthi bareng lawan para kadang-kadang pengrawit seniwati iki ana lapangan Cokro Menggala Desa Karangan silaturahim lawan warga masyarakat Desa Karangan kowe lan aku sakanca bisa sowan ana kene kebak ing kayu jingane skala saka rubito yo amin Allahumma amin yo sholawat lan salam ora waleh-waleh tetep disungsungake ana ngersane jeneng Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing wis merintis suwate saka jaman pepeteng nganti jaman pepadang lan sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina ing akhir besok mono kula minangka tandha mahabbah awake dhewe minangka tandha katresnane dhewe marang Kanjeng Rasul iki mumpung sing rawuh akeh nggih mumpung sing rawuh akeh ayo maos sholawat bebarengan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad muga-muga kowe lan aku kabeh tamu undangan kabeh sastra budaya kabeh sing dodol kabeh ya pokoke puniki sing rawuh sing hadir besok pikantuk syafaat lan kalbu ewone umating Kanjeng Rasul sing tansah pikantuk pitulungane amin Allahumma amin amin Allahumma amin puniki desane dhewe duwe gawe puniki desane dhewe duwe gawe sampeyan yo aku yo klebu panitia kok alhamdulillah nampa kapercayan sing gedhe banget saking panjenenganipun Demange Karangan sinengkuyung warga masyarakate warga masyarakat Desa Karangan sakmutuwe kang wis setunggal cipta rasa bidilat karsa nduk puniki ngeneke kajat ya kuwi bersih desa pomono bersih desa wah iki tradisi dilungguhi bersih desa iki budaya tinggalane para luhur biyen nduk mono sing wajib lan sing kudu tetep dilestarikan tetep dilestarikake budaya kuwi angen-angen sing babar marang kaindahan budaya kuwi angen-angen sing babar marang kaindahan niku nduk niki pahargyan bersih desa wiwit awal nganti akhir puncak acara malam hari ini ya kuwi ngetokake lamun tok indah angen-angene warga masyarakat Desa Karangan indah angen-angene panitia penyelenggara indah angen-angene Mbah Lurah Pujianto lan indah angen-angen lan indah gegayuane sedaya perangkat desa ngono berbagai acara digelar nyatane wis kasembadan yo mak kuwi digelar adicara kirap 1000 obor yo katon indah banget ngono diterusake ya kuwi slametan utawa genduri wah iya saben perangkat siji lho panggang siji aja mening alhamdulillah uga katon indah banget diteruske ya kuwi doa bersama istighosah ya ora keri diteruske ya kuwi simakan Al-Qur'an ya wis ditindakan di endah semangke alhamdulillah kabeh lumadi kanthi lancar lan rancak ya amin Allahumma amin ya semua acara yang digelar malam hari ini ya
adalah wujud dari kebersamaan semua warga masyarakat desa. Wujud dari kebersamaan dari semua lapisan masyarakat desa kang wis ya kuwi tunggalan tekad utawa kang dipandhegani ya panjenenganipun Pepundenku Demangi Karangan Mbah Lurah Pujianto wajan Yai Hebat ya rapian semangat mengkasih gawe ya alhamdulillah tanpa ada kebersamaan dari perangkat desa dan Demangi, tanpa ada kebersamaan dari Mbah Lurah dan semua warga masyarakat desa itu orang bakal kasembadan sing jenenge tasakuran sing sebegitu hebat kaya sing ditinggalke ana desa Karangan pada malam hari ini. Ini pantes kanggo contoh, pantes diacungi jempol, pantes diacungi jempol. Alhamdulillah, alhamdulillah muga-muga bengi wungon ana lapangan Cokronggolo jroning ati nuwun rasane diwangake sambung rasa larang Gusti sing nyipta jagat. Muga-muga hajat lan niat saking warga masyarakat, hajat lan niat saking panjenenganipun Mbah Lurah Pujianto beserta perangkat dan juga panitia Gusti paling ijabah yo. Amin Allahumma amin. Ambabar pagesangan warga masyarakat desa Karangan ayem tentrem. Amin Allahumma amin. Lancar kabeh usahane. Amin Allahumma amin. Didhawuhi sangka balak lan bencana. Amin Allahumma amin. Yo lan muga-muga desa Karangan manggih utawa dadi kademangan sing kebak rahmate Gusti baldatun thayyibatun warukun ghafur. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Hasbunallah diaturke. Hasbunallah dhisik religi sing ya tanjake. Ya kita tanjake hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
religi banget ya. Iya, wis diatur kene. Lagon religi bernapaskan Islam. Ngaturaken wilujeng dalu kunjuk dumateng Punden Wulondo panjenenganipun Bapak Bupati Ponorogo, beliau Bapak Haji Sugiri Sancoko, ugi sedaya pendherekipun. Tangganten wilujeng dalu wilujeng lenggah kunjuk dumateng bapak-bapak ingkang saking Forpinka ya, Kecamatan Badikan. Beliau panjenenganipun Bapak Camat Badikan, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil dan semua jajaran. Tangganten kemudian dulu panjenenganipun Bapak Anggota Dewan Ponorogo, panjenenganipun Bapak Suyoto SPD MPD. Wilujeng dalu kantor dumateng Bapak Ketua BPD Ponorogo, ya, Bapak Sabjo dan semua anggotanya. Iya Pak. Tangganten wilujeng dalu wilujeng rawuh kantor dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa wilayah Kecamatan Badikan yo. Niki alhamdulillah rawuh kabeh. Alhamdulillah kabeh hanya sreni kerteping Lurah Pujanto. Tangganten wilujeng lenggah wilujeng rawuh kantor dumateng panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa wilayah Kecamatan Badikan. Niki yo hadir. Alhamdulillah hadir. Ugi wilujeng dalu kunjuk Ketua Tim Penggerak PKK Desa Kahangan dan juga kadang-kadang Karang Taruna Pemuda-Pemudi Desa Karangan, tokoh masyarakat, tokoh agama Mbak puniki sing rawuh utawa jenengan. Alhamdulillah kabeh ing kuyung ya. Ora beda semangate warga masyarakat Desa Karangan puniki sing ngeneke adicara sing hebat banget. Ponorogo hebat, Ponorogo hebat bersama Bupati kita. Ponorogo ke depan semakin hebat bersama Bapak Haji Sugiri Sancoko dan Ibu Listiarita sebagai wakil bupatinya. Alhamdulillah ke depan semakin hebat. Ono lagune ono dibawa dhisik Ponorogo hebat, Ponorogo hebat. Ya, yuk duwi lestari sing ya panjang. Sing delok sithik mending sote 1800 2000.
paling satu dipanjangkan sendiri ada kan kamu sekali juga sama juga udah mesti lah something kritik kan dua paling besar 5 aku nek ngeten oh iya Pak paling kaya 10.000 wis mentok tapi sing kula tetangga mandi Tanggantun kula isung-sungaken Bose Irjen rawuh. Alhamdulillah Mas Wito Wiratama hadir. Alhamdulillah rawuh. Ya ibu baru layangan pun suruh kae. Rasa setahun bisa. Alhamdulillah. Ya ini uga pun ganggu panjenenganipun Pak Haji Sucipto. Ya alhamdulillah. Ya, bose waktu nanti Sugeng Rawuh Sugeng Haji Sucipto. Ponorogo hebat, Ponorogo hebat. Tancake ya, dados. Hebat Ponorogo pancake.
hebat, Ponorogo terah hebat. Iya. Bersama Bupati tercinta kita, beliau Bapak Haji Sugiri Sancoko. Iya. Semiwati ini sing ndereke begini, cacah gunggung ana 8 jare songo. Alhamdulillah songo sak bintang tamune ya wedok kabeh ya. Iya to Mas Ami. Ini Semiwati. Ini Mas Derek tampil di depan. Ya, selamat ya Mas Gados. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.